Indonesia. Ya, bertemu dengan saya Andy Wahyu Nugroho, Andy Channel. Ya, ini lo, lur. Saiki lah vlog-vlog cah nom-nom, arek-arek nomnya lah. Di sini ya kurang lah dengan tradisi, dengan budaya, dengan kesenian Indonesia itu sangat kurang terekspos. Ya kali ini ning jero channelku arep tak anake, arep tak apa ya, tak dokumentasike lewat vlogku tentang seni, budaya dan tradisi. Visi misi ini channelku ya bu. Mengko yen ana pagaran wayang kulit ya awak dhewe iso interview karo sesepuh dalang, karo kanca-kanca dalang. Mengko ning apa ya, yen ana kesenian rakyat awak di sodolan ngevlog bareng karo pemain gedro, karo pemain jaranan, karo pemain gamelan. Mengko yen ana sarasehan tentang kebudayaan ning misal karo paguyuban-paguyuban apa, pencinta situs, pencinta cagar budaya, nanti kita bisa apa ya, iso bertukar pendapat, iso serawung, iso belajar bareng. Ya ning jero vlogku visi misi ini kuwi lur. Mula aku arep nggawe vlog iki, ojo lali subscribe, like, komen, ojo lali yo. Kebetulan aku iki yo seorang seniman pedalangan, kudu iso berkarya koyo ngene. Ya ora mung cukup ning kebudayaan dan kesenian, awak dhewe engko iso dolan explore ning cikal bakal, ku ziarah-ziarah, ku napak tilas, wis macem-macem. Pokoke ojo lali subscribe, like, komen ning channel iki. Oke. Aku buka perdana iki lur vlog. Biasane ning channelku iki mengupload-ngupload-i mengunggah foto foto mengunggah video-video wayang, video sendang, petilasan. Ya kali ini kita bareng ngevlog dengan channel Andy, Andy Channel. Oke, ojo lali yo subscribe, like, komen. Oke, sampai jumpa lur. Salam budaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya.